ingkang sepindah monggo kita sareng manjataken ros puji syukur kita wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi kecapan alhamdulillahi rabbil alamin. Dening punapa kula lan panjenengan sedaya ing wekdal dalem menika kepanggihan malih kanthi keadaan sehat walafiat dan anak wonten anak sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Kapingalipun salawat ugi salam ugi wujud dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqouli Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya kanthi maosan salat kula ditadosaken umat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang akhiripun kula lan panjenengan sedaya mriki wonten wilayah kiamah ditadosaken umat kula ingkang syafaat. Amin amin ya rabbal alamin. Kawitikanipun atas nami berbagai acara wonten dalem menika pembukaan kita ngaos setiap malam Sabtu sekaligus halal bihalal ingkang kula kinten bapak-bapak ini termasuk kula ngapunten ingkang kathah mboten saged sowan. Mangke sasampun acara Mauidul Hasanah dalam rangka halal bihalal sadoanipun sasampunipun menika mangke kita bersalaman kados biasane nggih. Terus mangke bersalaman diterusaken ramah-ramah mawon. Adik-adik monggo mlebet, ayo aja dolan ae. Kancane dijak ning nganggar kabeh. Monggo acara kita menika kita bikak sesarengan. Mugi-mugi acara kita menika sakelah Ridho ta'ala wa syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Acara salat subuh menika sedikit mau berhasanah ala bihalal. Maka sasampun berdoa monggo kita sareng-sareng niki wonten apa di ramah-ramah sareng-sareng. Jadi mangke monggo didalaken napa wonten lebet napa ibu-ibu ten Jawi monggo derek mawon sing penting nyaman. Mawon nggih. Monggo kita midhangetaken dawuh Bapak Saleh Dumateng panjenenganipun kawula semangat. Assalamualaikum